malah timbangane turu isu-isu nonton Milang Saputra iki kok ana kudang kuning mencelok nok nggone cagak ora krasan kaluyura anggole ising tak sayang terus piye sayang mobet miterak aku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi monggo pakno eman yen ngakile kang nyayang kleyang tak sawang mencelok neng apa kegancangan tak rindek saka kadoan sarwe ngoceh dhewekne ngalih pencelokan elo kae tak suwun mbok aja ngeceh udang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kelakon nyanding slirane atiku banggi wang liya sumpah ya si podang pakno terus andulet ati keprana juru ora apa mana sayang ora mandhe pakno terus atiku sansaya tetre juru pakawakno maneh tak sranani son pikada pulote bendo Milang Saputra hiburan untuk Anda semua. Kemulan meruak bergoyang podang kuning nggih pakno podang kuning heeh dipancar luaskan oleh profesional sound system AHD juga didukung video syuting AWS keluyuran anggole ising tak sayang mitera aku goleki ora krasa esuk awan ganti bengi eman yen ngati liya sing nyayang kleyang tak sawang men celok neng opang kegancangan tak rindek saka kadoan
sarwi ngoceh dheweke ngalih pencelokan elok kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manise Iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen sipoteng andudut ati kepranan atiku sasaya putra tak sanani son pikat kula tembang turang gopila